persembahan buat bapak tadi. Kandemu tak ayu tak tunggu-tunggu ngoralia mau kliramu nginawangi tadi impenku wani sumpah opo jalukku cak ayu aja guyang guyu. Rasane wong lagi gatrum pilih baco topo pilih burung rasane temek bubu gedhi. Biyong anakmu kaya wong gemblong kapan diga bareng pitulung goyang Pak Tony. Do biyong anakmu koyo
kopar.